Ratu Kembar Nyata Digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sak baene. Awiden golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika. Sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Narada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta di amuk Ratu Kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake Ratu Kembar loro kae. Pangestune, Pak. Gelar Pandan Moncar tinon lir kekonang surem soro tetahan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunung tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyen. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasane Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak gawa ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding Ratu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa wardi alum sapa-sapa wardi alum. Kancane iki dingengei kok. Anak buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Wah, cilaka acarane. Wah, pahit. Wah, pahit.
Ya wis pustaka Jamus Klima Sada wae. Ah, nek Ndata Cakra kula sing balekke mawon. Wis ya Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Ndata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng, Tru, aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong kuwi adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Lah masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendikaning Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Sendata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun gak pun? Semaku iri ya, Tru. Iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis marone umurmu ya semen. Ora urusan. Ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku larak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Lurah Petruk menika gampil gecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah Kang wetengku dicekeli Kang. Rasane piye, Tru? Wis ngene urung. Aku iki biasa cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Dan Petruk ketrima tenan. Apa ya Rantawati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye? Hei! Ora ngawur. Kok njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Temundi.
Neng mbok aku iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegal Sino kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki Lurah. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Heeh. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelo kanan Ndorowa ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Tru, kulawarga. Minggir to, minggir. Tru lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkong semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotono. Nang ngisor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan? Dan tenan. Iki kamare sapa ya? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujuding Tata Cakra Petruk Kanobala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa ora isin? Apa ora pirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Ora Ndorowati tak jaluk tak dam karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndorowati. Minggir jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika apawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk. Ganggu ya men. Walah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Dan kowe iki ketegelen, Truk.
Ki lurang. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula. Sameneika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumana. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisra, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Emuniyo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo abenajeng kalian Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndrawati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Yo. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dog-jlek dadi gajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya. Lho, Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbo. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal ganggu gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nipun anak kula Warantawati lan Petruk. Sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga Lestari Widodari ring Sambikala slamet sak kabehe Kresna. Langgeng Kakang Rada menawi niki mboten pangling menika kadhi sowanipun Sukma Wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun Kakang tumuli katimbalana menawa wigatosipun dene Kresna sowan mongko kanthi badan wadak Kakang Rada lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harja saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tansah pinanganing kawidadane ing Sambikala pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Kresna ulun tampa agarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabiyantara pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing nastan Wahyu Setya Wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih Wahyu Setya Wacana menika Wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Ndrawati menika sampun sinampiran pakaryan minangka dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukalilaning penggalih keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning Wahyu Setya Wacana menika amomong jagatipun ingkang wayahipun Kresna pukulun miat tangening kalanggawan aglar pandan moncar tinon lir kekonang
surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun Sang Nata Indrawati bila sowan wonten ing Kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing Wayu Setya Wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat Giri Pratingkah midhanget aturipun Nata Indrawati ing cipta sanes menika minangka dadi werangkaning wahyu mila siga oncat saking Kayiwangan. Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinantra anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten Pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun Wahyu Setya Wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli oncat sak temene wahyu wis ulun sengker madyane ngangganing Pukulun Bathara Gurya ulun pribadi nanging samangka teka oncat saka ing Kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wahyu bujungen playuning Wahyu Setya Wacana Kresna pripun Di Kakang Narada kula mboten saged matur menapa-menapa jersaya sedaya sampun pinesti dhateng kodrating Hyang Mahanasa dalah Kresna sampun kekayalan sowan dhateng Kayiwangan ewadene wahyu oncat sengganipun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada monggo dipun prisani babaring lampahan menika Kakang Bumi gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wiradal nganti diubeng-ubeng karo playuning Wahyu Setya Wacana setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungsa mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu isa kecekel lan isa mapan ana ngangganing Nata Ndrawati wadene ora aku wis nglenggono lho ora pancen Koko Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Pragata mung adat ingkang lupi wis lakon Koko Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Pragata mesti ora keri gajah Puspa Denta lah kok iki ora nitih apa-apa bela dalah tanggap Nata Ndrawati nalika semanten Puswininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud Nata Ndrawati Yai Babu, Yai Babu. Tribala Dewa Narpati duwe narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladal Kresna
Lah kok Siadi mapan ana ing kene iki wigatine apa? Ya Koko Prabu. Estunipun boten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula Pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat karo Siadi Budidaya. Supaya iso pinanggih kelawan kadangku Pragil. Koko Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adawuh. Malah kepasang yuk katujing nudiripun Kakang ketemu kelawan Siadi ning papan kene. Ngerti yo? Lamun pun Kakang dinuta dening Kyai Prabu Duryudana. Siadi wis prisa nalika semana bapa Penemban Durna Suwana negara Ngamarta bakal mboyong marang Siadi nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana tusan kelawan pun Kakang supaya mborong kelawan Siadi. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani nduwa keparenging pun Kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Natamandura? Nggih sinuwun. Kula aturi mbangun miturut dhateng parintahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak ganti menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Kyai Prabu Kresna, wah dalah bakal nampa duka. Ngaten monggo kok Prabu kula dherekaken gosik supaya ing rancak lakune aja nganti ana sambe kala apa-apa. Siadi manjing gendhaga wae. Ngaten kok Prabu. Ya, inggih ngestakaken dawuh kok Prabu. Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing pilah ing Mastunama sidam skaring bawuna langgeng Raden Sediwa. Ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning Sang Hyang Jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana. Tanana ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwa. Mula tata-tata Raden, dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana. Satemah samengko nadyan sira minangka dadi ragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kakang Semar, kula kaya ana swara ingkang tanpa wujud cetha tak wirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wah, maratuwaku kowe, Gong. Hah? Maratuwaku kowe. Maratuwamu to? Oh. Anake wedok delok mesti mesusu kae. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana ora. Sembrono. Petruk wong tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatriyanku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatriyan terus Kakang bangun kasatriyanku. Sah. Sah ya Kang. Njaluk lakon ora ana lakone kok do dijaluki ya. Marake kene iki bingung lho golek. Iki wis gathuk ya, Truk. Ah wis gathuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya, Petruk nggih.
Lho, Kakang Semar. Pripun? Lho, Koko Prabu Ndarawati kok tindak mrene. Gunjang gancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjo ya sediwa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripik Koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi tindak ngendi nggih dipun boyong dening Kakang Semar purih ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun ora Bu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan ngangganipun ingkang rayipun sedewa. Syukur Yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Ngamarta. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Waduh, amboyo dandan kaya aku kaya gareng. Wes ngene iki wae apa perlune. Oh iya. Iki busana nyithak gendeng. Ah iya. Ya wis ora apa-apa. Piye napa? Saparan seneng-seneng sik nyambut gawe leren. Suka-suka parisuka karo para pepunden sing lengganing kewagon kene. Siap. Oh emang kari manut aku. Ah iya. Tetembangan sediani gamelan Tidal ora. Disediani iki tegese arep ditabuh ngono lho. Wah, tak kira nek ketoke nek kaya kowe iki seneng banget adol-adolan, Tru. Ora ya, saiki wis ora kaya ngono kuwi, saiki wis tak lumpuhke gamelan wis tak lumpuhke pirang-pirang galung. Mun tak krukupi nang omah. Lar ganti sok kapan, Tru? Menengo dilongkas ora. Anggepe arep tak pangan ngono kok gamelane ora kok. Ya ditabuh ning kala mangsane sesuk titi wancine wis nekani. Nek wis wadahe ana. Oh ya. Mesake gamelan sing iki. Ki nek carane menungso wis nganti tulung-tulung lho, Tru. Ha iya. Ben bengi saka kene pindah kono tutuki terus. Ha iya. Monggo leno tuntuke ya. Wah, ana sing seru, ana sing liri. Ya ora apa-apa arang ya nggo nyambut gawe kok. Heeh. Kempul kuwi dijagur terus. Heeh. Kenong kae ditutuki tutuk nganti larase medun. Iki dilangi. Rapi nak nggo omongan. Heeh. Nek iso ki dilangi endi? Nah. Ora kok bengung-bengung. Heeh. Kalimate dadi ra cetha. Iya. Bonang ya ditutuki wela isih. Kuwi ngopo iki? Ah, ki benake. Ora wangun nek kaya ngene iki engko dikira son mento atok. Ha iya. Ya karang kadang kala nggon kok li. Nggon ki mempengaruhi. Nggon ki mempengaruhi nek gong lapangan jembar kae ya mulih gawe son ya sak kayange volume dipolke wae ora bakal piye-piye. Nek ki wonten tembokne pancen angel ngeset. Ha iya. Mula ya kudu maklum. Ah iya ning ora kemaklumen banget. Ya nembang kira iki. Ya. Sapa sing arep tok nembang, Tru? Sinden. Ah iya apa wong dodol kacang kuwi. Lah iya aku ki omong apa anane kok. Lah iya aku ya takon apa anane kok iki masalah atos ora. Ya sinden neng 0846788. Sing ora menyang sapa iki Mbak Wayu? Orisa. Ya. Karo Ika. Oh. Ika ora mari-mari. Ya ben apa-apa, wis ben apa-apa, ben apa-apa. Ora tata benake aku tak ngeneni terus kok pokoke. Ha iya. Ha iya ya alon-alon kok ora suwe-suwe dibenake. Benake karo ngantuki ngono kuwi mung diputer tok. Ah luweh.
Ya. Alon-alon. Kemarang sapa sing arep nyekatra? Iki eneng pamundutan, Reng. Pamundutan apa? Ana sing nyuwun panjenengan anu jeneng iki apa kae? Sing kae lho. Modar kowe gendenge wis lali kowe. Cuti ya, cuti-cuti dengkulmu ku. Sing arep nyutekke sapa nek kaya ngene ora entuk cuti. Ha kowe gendenge wis lali kok. Apa jenenge? Lama, kae apa jenenge? Lama terus katon. Hah? Kadung tresna kok nganti mari kangen. Bagong sirahe wis bunek tenan. Nek sing nadyan munggah gunung sarung kabeh, sarung jagung. Sarung kabeh dengkulmu. Sing nyekar sapa? Sing nyekar iki nawala disuwun Mbak Tiwi. Nah, iya iki panjenengan lagi tak kepengin tak apa di kanu di umbul iki Orson Orbit Orson. Oh, ngejoki raimu iki kok iki. Yo Mbak Tiwi medun Mbak. Heeh, penonton isih tekan Sidoarjo lho iki. Dong apa? Do gawe gendeng. Yo. Ngene iki wis digawe sak penake wae kong sak titahe ora usah perlu. Aku jane arep ngetokke bahan-bahan, oh bahan rasa ditokke mau dijebluke wae. Wah, ya iki sing kabeh iki karang netizen. Waduh. Netizen ki apa? Apa? Netizen ki apa? Center dengkulmu. Netizen ki penonton utawa penggemar utawa sing tukang streaming ki wis iso nganti do nyondro karo sinden dhewe-dhewe. Heeh. Nek Tatin ki arep dialus-aluske nek wong streaming ki ngerti nek Tatin ki galak. Nek Elisa ki pancen arep dadi apa-apano, Elisa ki pancen dianggep sinden cerdas. Oh, cerdas di atas. Heeh. Cerdas di atas piye ta? Nek apa jenenge Agnes ya sok ditakokke. Iya. Ayu kaya wis diciri khase dhewe-dhewe. Net. Ndara kula Den, Ndara Sedewa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandang sampeyan. Kesah saking kasatriyan Bumira Tawu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye. Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ngono bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung klungguhanku nggone ninggalake kasatriyan Bumira Tawu. Kula niku jane kok kaya ora mentala. Nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok nek ketingale pancen mung pangendika lumrah nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking Ngraka ing Jodipati miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa njayeng bawana wonten negari Ngamarta inggih awit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Puntadewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi lan sakpiturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan angganipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den, nek cara kula mula kula terus wonten Bumira Tawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengandika Ndara Sedewa menika nggadhaha krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar.
Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang dak tampa, lamun dewa bakal matedhake kanugrahan. Sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon. Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pametang. Wahyu niku Wahyu pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala Wawundara. Miatrangan ing kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari wangsa katiga. Waduh Kakang Semar, yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja. Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning Sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku. Ya kuwi Kakang Mas Jodimati, Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darmakusuma. Awi mangteruske le tindak dilakoni kanthi prihatin. Kula kinten boten ajeng keliya dumawaing Wahyu Setya Wacana Ndara. Mareka den prayitna sumuris eka balik dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu Bapak. Arepmu nesu Bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga ta. Lunga nendi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekase lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Mongko akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan,
ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan, wong popo. Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengeh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana prihatin. Mboten kok prihatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi, sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten niku. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedurungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedurungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Mongko racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindakke niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe, ning sing becik anakmu tetep urip. Ngoten. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, weweh, tetulung dateng sak pepadane. Ngoten. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih sakniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten wonten. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten.
Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras kula mangdongake rejekine akeh niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku dhuwit didol dadekke donga kok kaya aku ya lah sampeyan malah krasa dhewe to mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lair lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Maning jajalan sukertaning bawah iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyar-monyar. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getibal 17 kowe Ponokawan. Kowe iki men batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah ngencomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kare ati.